Dek winginane kula angsal bocoran saking salah setunggale praktisi spiritual niku kinten-kinten samangkune tanggal 21 niku terose enten peristiwa utawi kejadian ageng, peristiwa besar ngoten. Napa penglihatan batine Mbah Gareng sami utawi memang masih normal-normal mawon, boten enten napa-napa. Monggo Mbah Gareng. Nggih, amit. Saderengipun kula matur kalian para sedulur ing wekdal aturipun Bapak Indra kula wau sekawis sareng sak menika nggih kalih mboten. Panjenengan niku sak manggune tanggal 21 kita hati-hati Mas, pas malam 24 itu banyak-banyak berdoa ngoten terus. 21 nggih niku para 21 salajenge wonten wahana utawi wacana nek kagem tiyang sekolah nek kula mboten wonten guru Dahono sing intine para penggede, para piyai utawa penggede rondok do desek-desekan sekawit ana musibah sing ora kena ditanggulangi. Nggih tasih menapa enten berpotensi tetep enten. Terus salajengipun mekaten Mbah Gareng, kula nate ditangleti derek nggih Mas, aku itu duwe paman nggih. Pamane niku sregep ibadah Mbah, sregep ibadah nggih, sregep pokoke dikengken poso nggih, sregep ibadah nggih, sregep nggih. Tapi banjur ten ngene pom bensin mantun ngisi ten ngene SPBU ngoten niku, terus nyabrang ditabrak bis Mbah, hancur awake Mbah. Padahal sregep ibadah poso nggih kenceng. Nah, terus kula nggih gadah mbah Mas. Tapi mbah kula iki mboten ketingale mboten nate ibadah. Pokoke ya wis biasa ten griya mboten nate ngetok-ngetokno ibadah. Tapi pas wancine kapundhut iku Mas, iku iso ninggali wasiat anak putune. Kok iso ngono ya apa Mas? Kula bingung Mbah. Badhe jawab napa kula nggih bingung. Nah niku napa miturut panjenengan kok sing sregep ibadah kok matine kados mekaten nggih. Memang niki mboten saged diperluas ya, artine mungkin benten tiang benten nggih, mboten saged di generalisir lah bahasa kerennya. Nah monggo miturut Mbah Gareng kedadosan mekaten niku sebabé napa? Nggih sepurone aturipun Bapak sinaos ibadah, sinaos sembahyang tekun ing kawontenan dalem sakmenika manggih halangan sing boten saged dipun tanggulangi sekawit asmanipun sinten, daleme pundi? Daleme Tambak Boyo. Tambak Boyo. Ya senajan ngibadah tekun nek kula tiyang Jawi jam kula wau niku sekawit mas atau bapak kula sing nyandang mboten saged ditanggulangi niku saking vokal utawi tingkah lagune piyambak. Senajan mbah sepuh sing mboten sembahyang mboten ngibadah teng dalem enten dados punden utawa jimat, tapi piyambake manem bae batos
niku nyawiji kalih jejering urip ingkang sampun dipun rengkuh utawi dilampahi Mbah kala wau. Berarti ingkang dipun tingali Gusti Allah menika boten tata lahir tapi tata batin. Salese ngaten para sedulur. Berarti ibadah ingkang paling penting menika tata batin nggih. Nek kagem anjuran Jawa sing Jawata mekaten para sedulur. Nggih. Matur suwun Mbah Gareng. Salajengipun ngeten Mbah. Biasane niku Mbah, riyen kula pas tasih alit nggih, ten kene budhe niku kula kan nderek budhe. Bapak kula mun kapundhut wiwit alit. Kula SD kelas kalih menawi niku kelas 3. Kula nderek budhe niku menawi enten slametan nggih Mbah. Niku disukani rokok, disukani kopi, disukani bubur, disukani ruwen-werna padahal tiyangé pun pejak lho, Mbah. Tapi niku terus dipun sugataken damel ahli kubur. Lah napa ahli kubur niku saged nyicipi rokoke napa nyicipi kopine napa pripun, Mbah? Nek misale saged kula tak ten kuburan, tak mbetokaken rokok bapak kula yang sampun kapundhut tak sulete ngoten. Niku menawi saged ngraosaken lho pripun niku menurut kacamata spiritual panjenengan. Nggih, matur suwun ngaten. Mbok menawi tiyang sampun dikersakaken ingkang damel gesang sampun kapundhut. Tur sekawis saking kapundhutipun menika sampun nek kagem tiyang Jawi 3 dinten 7 dinten sekawan dosa ngantos sak teruse. Menika dipun bansaki utawi keselamatan. Sedaya ingkang caosan utawi dawaharan unjukan kala wau kalih ngerokokan lah kopi. Sedaya sari-sari niku saged tumus nanging niku wonten tengahing dalan. Tegese tengahing dalan wangsul, tegese wangsul wonten bumi kesenengan, bumi rembulan. Aliase bumi kesenengan. Mboten saged tumuju nek tiyang niku mboten ikhlas. Nek tiyang niku saged ikhlas, saged mahani kalih ingkang disuwun diaturaken kalih punden utawi tiyang sepuh ingkang sampun kapundhut saged dipun raosi tapi rasa utawi sari-sarinipun estu saged. Sari-sarinipun mboten kok langsung didahar, mboten. Berarti mboten usah disuletaken rokoke nggih. Mboten usah ngagem dupa utawa menyan obong. Dumugi tapi ingkang ikhlas. Nggih. Nek mboten ikhlas mandeg tengah dalan manggene wonten bumi rembulan. Berarti kantun niate ingkang maringi pasugatan wau nggih kasinggihan mekaten. Terus mekaten Mbah Gareng. Obong menyan, obong dupa ngoten trose tiyang Jawi utawi trose derek-derek ten Bali menika niku kan didamel napa maringi pasugatan utawi bentuk penghormatan masyarakat damel para leluhur ingkang sampun kapundhut nggih. Nah, kados ten Jawi menika kan tasik jarang tiyang ngobong-ngobong dupa nggih. Benten kalih ten Bali. Ten Bali niku wiwit enjing ngantos enjing malih masyarakat kados kompak suwut danten abekti ten kene leluhur maringi pasugatan dupa kembang nggih. Mboten sak penake piyambak ngoten menawi badhe nebang pohon-pohon dan lan sak pinunggalanipun. Lah wonten niku napa leres leluhur-leluhur ten Bali niku langkung kerawatan nggih tinimbang ten kene Jawi. Nggih, sepuron aturipun Bapak kala wau. Silsilah niku sampun benten sekawit ngaten bantenipun. Nek tenggening Jawa sing Jawa Tengah sedaya tasih dipun lampahi nanging pun jarang. Contone kula dhewe tasih nglampahi.
nek kados wonten Bali niku tasih kathah tiyang kepercayaan utawa Buddha. Niku sedaya malah sae. Nek kula wonten dalem tasih kula lampahi saben-saben dupa. Berarti kados ten Bali niku suwae nggih, Pak? Sae, kula dhewe tasih nglampahi ajeng nggarap pategilan sawah tasih kula obongi ngantos manen. Nek ten mriki badhe ngobong-ngobong ngoten niku wedi, Mbah. Mungkin waduh golek tuyul. Atus pesugihan ngoten ya, Mbah. Nek kula boten nggih. Boten. Contone kala wonten teng dalempun Nggih. Bapak Indra, nggih. Nggih. Terus ngeten, Mbah. Mbah Gareng niki lak selama tetulung tiang-tiang susah, tiang-tiang yang kagungan masalah, tiang-tiang ingkang pokoke kesulitan napa mawon biasane ten ngene Mbah Gareng jenengan boten nate nyuwun narta. Jenengan boten purun disukani amplop. Lah, niku kan namine tulus tanpa syarat. Lah terus selama panjenengan tetulung boten purun disukani amplop utawi arta, enten hikmah agenge napa damel jenengan utawi damel keluargane panjenengan? Kan mesti jenengan menghindari napa maringani derek-derek, jenengan mesti angsal gantos-gantose napa, Mbah? Oh, ngaten nggih. Aturipun Bapak mengaten kula saderma ngaturi ingkang sampun kula lampahi. Sekawit tiyang nek nindaki laku tasih kersa utawi nyuwun utawi diparingi, berarti niku adol ngelmu. Niku mboten apik dadine. Setunggal ping kalihipun nek Mbah Dani garis miring Mbah Gareng mbok menawi nampa amplop menika utawi duit sing kula lampahi menika makarya mboten sekeca keluarga nggih entene mung kelunta-lunta amarga ora menembah kalih atur sing kuwasa. Kasebut sedaya atur wau sebut molimo. Nggih. Molimo. Nggih. Napa, Mbah, molimo? Nggih pun kuaturke ampun pelanggar niku. Oh, molimo niku napa mawon, Mbah? Nggih pun kula aturke. Nggih. Ora oleh ya. Nggih. Terus niki wonten derek ingkang tanglet babakan sangkan paraning dumadi, Mbah. Sangkan parane dumadi. Nggih. Siap. Pripun niku, Mbah? Nggih. Sangkan parane dumadi kula cuplek sekedhik soalnya mboten wedale. Nggih, siap. Wedale wanci nek ulang sura. Siap. Sangkan parane dumadi niku jagat awang-awang uwong-uwong. Tasih isine toya kabeh. Menungso utawa umat tasih tenggene kasuwargan. Ngantos didunke dijabarke kalih Gusti Allah sing disebut Mbah engko sing ora ketemu. Mula Gusti Allah kasebut loro. Setunggal Gusti Allah Raga Halus kang sejati. Nggih. Ping kalihipun Gusti Allah Raga Wadak sing damel kasangsarane tiyang. Saged tapi cuplikan sarasan. Mula sing bab Adam medun niku anahe mung setunggal.